salon ya guys. Posisi ki rame, rame sing apa? Kono neng buri tak tarik neng buri, tak keramasi, tak uyek. Proses mencatok ya guys, tapi isi tipunya neng buri sih. Guys, ini yang di salon kayak gini, yang mau smoothing, yang mau rebonding silahkan, dijamin harganya gak mahal, kualitasnya bagus. Terus ini jam jombar guys. Pati kok dilong sisih, Mbak. Mripatmu gedhi sisih lho, Mbak. Sama cak lho, Mbak. Lah piye? Lagi mripate dawa sisih lho kuwi. Kuwi mbok dipasang dhisik kuwi. Kuwi critane piye? Ora ono, Mbak. Aku malah gak iso, Mbak, gawe ngono-ngono. Lah klo, nek wis garing tinggalen, Mbak. Lek urung garing aja ditinggal mlayu. Lon jepret lho. Mripate kan sipit wong. Gak wis ayu nih kaya ngono kok isin barang iki nyapa lho. Cantik dhewe. Macak guys. Macak guys. Iki to mbasmu idep nang ndi lho, Mbak? Kok lime dadak ireng barang. Ya sing siji sing masang sapa? Mbak iki. Yo jane. Berarti aja percaya karo baik. Musrik. Musrik kok gas kaya orang. Iya, iki keseruan nek di dalam salon, guys. Sing kae ben padha rasane dhisik dipijet rasane kaya ngopo. Kayak kepo mania ben padha ngrasakne kae dipijet iki rasane penak apa ora. Iki saiki ning jerone salon iki yo ngene iki. Tak mbake padha action karepe dhewe iki. Tak gak dipasang. Iya, jauh garing-garing kulek, garing-garing rak lek di pecah terati ya, rak lek di lilip nih. Lilip, lilip. Isi nak, orang orang. Cantik kok berarti kau kono aku, Mbak ya. Ini lah garing rak lek dipasang loh. Iki kok anu Mbak, tak sensore Mbak, pas wayah kuwi iki tak sensore. Dadi ini ora jebret-jebret. Tak sensor kok, tak sensor. Lho guys, carane pasang bulu mata sekarang karo guyu kok lek nang irung. Pasang bulu mata. Heeh. Aja karo guyu kok kleru irung. Iki ojo kok tinggal ya aku tenang. Sebulan lagi kan. Ayo Mbak, tak jak kuleri cari-cari. Tinggal mumpung merempong ya. Di sebul. Sebulan di karek ora kipas, Mbak. Jan. Iki ala-ala elas ngono to, Mbak, karmu, Mbak. Terus sayune koyo bodho bisa nok, Mbak. Jadi ayune pas bodho. Iya, wis ayune pas koyo bodho. Iki seniore guys, seluruh iki seniore. Ya. Nek arep nengani salon ya WA Mbak iki lho. Ya. Ora pasang bulu mata lek arep. Nek kene khususnya ora macak-macak guys asline, tapi Mbak iki pengen muacak arep dhewe. Ini khususnya iki gur apa krembat, smoothing, pokoke khusus rambut tok.
Oke, sejal melek mbak, privatnya kayak ngapa mbak? Cantik. Tanggam leber ya. Tanggam leber ya. Anu mbak, meripatmu kecilian mbak. Kecilin lho mbak. Ini besar nih. Ini pojokan ini lho, belakangnya pojokan warnam lho. Eh, dilaki kena. Wis, tak ono. Wis dadi, guys. Diukur ngono tok lho. Jane iki super lho. Wawangan iki lucune kaya bodoh kabeh iki. Iya lho, Vi. Jelanda. Ora. Ayo ya. Ayo dhewe lho. Ayo anu saya mending. Ya wis pokoknya jangan lupa nengani salon ya mbak ya. Yo lek macam pokoknya seru. Ini tutupane aja ditutupi. Kowe melu aku jadel ya mbak ya. Sing mau krembat, sing mau neng salon, sing mau potong rambut pokoknya nengani salon. Reservasi karo Mbak Eka ya. Oke. Mbak, sampun. Ya ora ro. Kong. Katak gunamu lek no. Ya cekono nang mobil lek no. Ribet gue ya, Mbak. Mbak potong, Mbak. Potong sirai kayak mau. Bis berapa, Mbak? Sik dadi cekono 80.000. Tok guys, murah to. Suwi lek muak-muak suwi. Entah cuma 80.000. Mulai aku kurang bayar. Mulai aku kurang bayar loh guys. Sik siji kok nih uang. Oke. Okay. Ayo Mbak foto bareng-bareng semuanya. Karo iki. Kan rumah Rene. Oh iya benar. Ya, ngono ya. Ya, oke. Okay. Sebentar.